Aku weruh didangke iki ketok kaya lemek eman-eman wah jane kanggo pirang-pirang sasi. Kena tau urip-urip sugeng e, Mas. Entek sak persang kaya janda tegelang. Temenanan. Untung aku ora iso utang iwak. Saya dalwar ras apior sorot lintang kang kumedap titi sonya madya latri lemrang gandaning puspita karnaning putyanira sanget wijawara brengeng lir kumaraning madu bronto sandraning goro-goro bumi gonjang langit gumarang tangisi bumi kulawan langit. Tangisi bumi ketiga dawa lindu dina kaping 7 lemah bengkah bleduk mangampak panjeng sapi gumarang pangaluping aswajak. Akeh tanem tukang mati kapentang telomino kesatan waris satu tanantuk boga. Tangising langit banjir bandang tanpa sangkan udan baras lamungsa kluwung pating palengkung teja mangkara-kara dedet Irawati. Gunung longsor tarung padha dene gunung Mandira geng blasah pindha babatan pacing bumi langit kaya tangkep-tangkep. Lintang pindhori nontok rontoli datatit pating kelawer selarat taun pating celorot swaraning kawah gumaludhuk ing akasa tirta lir kinebur kebur kinocak-kocak gambira laya. Akeh dewa kang samya kantaka widodari anjleh kepati saka gedhening goro-goro gunung jamur dipa yayah ambruk-ambruka lawang sira manangkep jumerut kaya sempal-sempalo akeh para dewa para yang-yang para apsara kang samya kantaka widodari anjleh kepati Sang Pramesti Bathara Guru Prisa kawontening goro-goro nyandak tirta kamandanu katetesaken sirpada saknalika. Sirping goro-goro swara kang tanpa sangkan jumergu ing akasa pindha swaraning Gundala Sasra. Gundala gelap Sasra 1000 kaya gelap 1000 muni bareng. Mapan iku angurmati perpat Panakawan kang sami gegocikan wonten Ngara Ramba.
Kang Gareng karo Bagong. Aku metu jedul terus do nututi mrene. Iya kok dengaran kowe metu kok ora nembang, Tong. Sire mono aku arep leren trenguk-trenguk karo rengeng-rengeng tembangan sing apik. Sing aku urung nembang kowe do teko kuwi. Ayo saiki nembang-nembang mengko gentenan nek bar kowe terus aku, mengko bar aku Bagong ngono. Piye Gong ngupakat ora Kang Gareng ngejak tembangan nggo gawe hiburan seneng-seneng. Ora arep nembang. Ora arep nembang, ora arep nembang. Nembang nek ora nembang ngono ora apa-apa nek ora nembeng iki. Ora ngrasake prihatinku wis laku golek pirang-pirang dina entek mambengi sewengi. Ngumpulke sedulur sithike ora ana sing nyumbang ora. Ora. Sing ora. Kira urung entek pira-pira. Sesuk gunggung keprok. Ya ana pira sing sedulure tuwae teko ya mangan tok. Dek terus minggat arak we 12 kok tanpa ya mboknya 5.000 ya. Awang dikarepake ngumpulke sedulur kok ngresula. Kayak kanca-kanca semen-semene ana sing minggat jam 4, ana sing bar mangan lunga. Aku ora dipamitike nginjen. Weruh siji lan sijine. Iso teliti weruh siji lan sijine. Kowe iki jan kebangetan, mbok iki rasa reko-reko syukuran. Nek kira-kira getun. Aku weruh didangke iki ketok kaya lemek eman-eman, wah jane kanggo pirang-pirang sasi. Kena tau urip-urip sugeng e, Mas. Entek sak persang kok ya janda tegelang. Temenanan. Untung aku ora iso utang iwak. Wong iki sing ora-ora. Seneng ngrungokke gamelan kowe apik. Suarane rengrangin. Nenek kanan kok ngene kok suwane kaya tak dol-dol. Tak tunakke. Lho. Aja kok ngono kuwi. Ya karang wong urip ki kudu ana sambene. Lah kowe karang gaweane suwiji kok. Nek conto nek kiyaine Semar kae ki rada sithik-sithik kena dienggo gawe gegambaran ngono. Dadi liyane nyambut gawe kuwi ana sing dijagake ngono. Wong kuwi saya tuwa ki sing saya luwes. Nek kaya aku kok bakul iket ya apa wangun. Ora nek kiyaine mono karang sembodo wong tuwa ki kudu iso lembut. Gunemane iso cok ngapusi. Rega 3.500 dipatange wokke. Ngono ki rak jenenge senajan apus-apus krana lila anak aku ora telaten. Ngenteni dit 500 le nyang-nyangan kok sempal-sempal lambene. Mongko karep iki oleh ya kruwes. Ngono. Wong ngono ya seneng ya kepiye-kepiyene tak hitung-hitung kok. Berat. Mulane bener Petruk kuwi wis. Apa-apa kruwesan ngono kuwi dadi surasah nganggo nglumpukke sedulur ora barang. Aku ngono ndek pretungan. Sing tegese iki ndek pretungan. Mulane kuwi wis nyupit ke anake ya ora omong-omong. Aku ngerti karepmu, Truk. Awe ora-urung wong pirang-pirang do teko kabeh. Mangan, iya ta? Ora soal kuwi, Gong. Wong kuwi karepe bocah kok kuwi ora karepku kok ya. Ha perkara wong-wong teko do mangan ya kena ora ya kena. Nek kaya aku rak tak gelar. Lho, moncer ngono. Ora ketalmu sak badane terus bale lumut pitu. Aku mono ora ngerti lho. Soale aku lunga dhisik nang kota. Dadi
Dadi ora ngerti suasanane nggonmu aja ngaran-ngarani aku soalnya wong dhisik ngono. Yo kepiye suasana desa sak kumpul. Neng kutha agek 2 dina e. Lumrah neng kutha ki saya beses kok malah kaose saya mundak. Kelawu kena. Akarang tanggo bladegan. Bladegan aja aku digratis karo Ki Lurah Semar. Payah ya aku. Nah, rak ngono ra urung ya miar golek kepenake. Dane aku rak sregep ngencengke tali kendhu. Nyambung kapit putung barang kuwi. Dadi ana gunane. Kowe weruh nang nggonku wingi rame wingi. Rame ya mengerikan. Rame kok mengerikan kira ya. Sore klenengane pelok. Tenan kok tak rungokke kadiduang apik gamelane. Esuk bonangan tak tukokke sing prunggu sesuk. Ha iya kok. Raketan mbuh pirang taun kas ning duwe impian. Gongku entah didedekke. Larase mleng dodo. Wah syukur. Rok rondo mat karo gamelan. Suwuk aku. Sung. Gentanana, Truk. Aku dumuke kaya gentanana, Truk. Nah ya lotong-lotong kok apa sesuk. Anakku do iso mbagong. Ha iya. Nek kadang-kadang sing pelo kae. Dadi ya bagong pelo malah elek kok. Apa sesuk joget barang. Wingi ya sekon moto barang. Sapa-sapa ditantang fotone aku ngono. Wonge wong anak kok ngono dipamer-pamerke. Nggo ngilangi bunek, ayo padha seneng-seneng, Gong. Tembangan gendingan wong telu sing apik. Mengko kanggo gawe hiburan pikire dhewe. Awit awake dhewe nderekake Ndara Janaka wis pirang-pirang dina nang alas ora kondur-kondur. Gamelane slendro pelok tur apik-apik. Aku nek ora ngrungokke gamelanku ketoke apik kae gelo e. Nek lho gamelanku ketoke arep wesi kae. Peloke ketoke kaya srek kae nang pikir iki. Serem kok. Ah ya syukur. Wis tak sewakke. Pandammu kok ngono ora. Wis kek nembang sing apik ayo kowe dhisik. War nembang apa, Gong? Iki mengko upama Kang Gareng gendhinge kutut manggung, aku sing sak jajar karo Gareng ngono. Yo kowe gendhing apa? Iki pirang kilo ta ya berase wingi kae. Aku njukuk kae setengah kintal. Terus tempene 100. 100 sing dipangan Kang Petruk loro. Ngandake enteke wingi ora urus iki. Wong sak klenengan kok njur wingi njukuk beras setengah kintal. Ayo karepmu. Reka-reka wae ora. Monggo gek wong tuaku wis ora aduk-aduk. Ya berkah-berkahe wong tuamu. Nek rak moncer. Ha iya. Aku ndek dulur enom kaya Asatama. Luang klaung ora ana gunane. Wong sedulur ya tanpa nuthuk gamelan ya ora ya mongan mengek. Malah ngrencana tingkep ada ya sing sesuk ora urung saka ngang meneh iki. Tenan iki sesuk ketoprakan. Adil lho, Reng. Ya sesuk. Nah niki adikku sarep ngengremke anetes iki. Wong le rencana isih suwe kok. Wingi rencanane panggung ora tak bubrah. Tak langsung nggo ngetoprak sesuk. Gamelanku tak gelar meneh. Ning aku lunga. Ora urung ketiban beras meneh. Wah, mau wedi kelangan Pak omong wae. Nintingo gending sing rada kepenak tak tintingke pelok.
barang putut manggung ya coba.